Bapak Ibu menika kesenian saking Lipan Lor Sanggar Tari Mikil Gumyak pimpinanipun Ibu Wirtawati menika tari persembahan Sanggar Tari Mikil Gumyak menika nyiblorong kalian para prajurit ingkang bagus pasuryanipun lan ugi para dayang-dayang prajurit wanita ingkang sarwa ayu kula nuwun Bapak Ibu Dewan Pamiji supados paring siji kagem Sanggar Tari Mikil Gumyak saking Lipan Lor. Ketua dari Dewan Juri, waktu untuk ambil hanya 3 menit. Monggo, menika bagi teman-teman para asosiasi meeting ikut kasih untuk kampingan. Sambil berjalan, kalian dimakan sahabat. Ingkang liluwe dipun bekali kalian ilmu ingkang migunani lan ugi supados njagi nyiblorong saking Buddha Rencana saking Jawi. Tari menika melambangkan bilih para prajurit ingkang sigap. Oke, waktunya sudah menunjukkan lampu kuning. Ini berarti sudah mau habis. Pada itu sampai berjalan mungkin kalian lupa semoga kita bikin ini SA lagi belum apa. Oke, waktu sudah habis. Monggo akhirnya kalian poro-poro tidak wong ngajak mangke untuk gantosan bikin ibu. Monggo. Terima kasih matur nuwun sedaya. Winginipun badhe tasih keparang monggo lumebur wonten area pelataran. Nyuwun keblakipun yangge Sanggar Mikil Gumyak pimpinan Hirna Wadi. Oke, lumebur salajengipun menika saking Padukuhan Anggota Dewan Membur Bapak Ibu Miki Bawa Budaya